Nyuwun Apa, sewu, Pak De? Wis sarjana S1. Nggih. Wis duwe pacar rung? Dereng, Pak De. Apa? Dereng, Pak De. Sekseni danyange pabrik gula iki ya. Iya, Pak De. Tenan? Iya. Sampeyan mbok golekne jodoh anakmu kok piye? Lah, timbangane tak keke wong liya, tak pek dhewe kowe kok. Kok wong Piye ta, mosok aku jek enom, jek muda karo jodoh ki sampean. Golek dhewe, wong paitane ati kok. Kok kon golekke wong, kon sepasar bubar aku sing mbok salahke. Mulane. Oh iya, payan yo kabeh ki nganggo kudu dikendhaleni. Iya, dikendalikan. Beda kaya aku, diculke bojo ora ana, ora masalah. Mergo yo gak enek sing ngarep. Ah, ora nek sing arit dhek golek suket dhewe akhire. Nggih. Ngarep kok ora ana Nggih, sing tapi ngarep. saya percaya kalau Pak Yoyo ini mungkin tidak akan pernah seperti itu nggih, Pak. Alah. Karena Amin. Siapa? Pak Yoyo alim loh. Siapa? Eh, Pak Yoyo ki lulusan pondok. Tak Go omongno. kuwi. Lulusan pondok. Siapa? Aku Dalange. Pondok ndi? Pondok bersalin. Pokoke ora sik iki, aku tenan, aku wong lagi yo tau weruh ning jenengmu sapa jane? Bambang Kuswarino, Bambang Kuswarino, srengenge muncul, Muncul, muncul. Sunan Madura. Bambang Kuswarino, Bambang Kuswarino, srengenge muncul, Muncul, muncul. Sunan Madura. Cici cuwi cuwi, cici cuwi cuwi, cici cuwi, kame. Sumur, sumur. Sumur, sumur. Bang wis rahina, bang bang wis rahina, srengenge muncul, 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 sunar sumamburan. Bang bang wis rahina, bang bang wis rahina, srengenge muncul, Muncul, muncul. Sunar sumamburan. Cici cuwi cuwi, cici cuwi cuwi, cici rame swara cekot-cekan. Krengket kerat keret, krengket kerat keret, nimbo aning. Pasir wengi tan kendhat bebaya mamala. Tan kinaya ngapa bebentu pepeteng tan kena kinira. Bang pawetan, bang pawetan, bang bang wetan semburato, semburato, semburato. Terima kasih, matur sembah nuwun. Ya, Mak, ya. Men saya regeng, men saya meriah. Sekali lagi tepuk tangan untuk PG Rejo Agung Baru Madiun. Alhamdulillah. Dongamu piye, Mak? Pandongaku kaya para pepunden nalika paring dawuhing sore mau, ya kuwi tuku jagung ditaleni karet. PG Rejo Agung alhamdulillah hasilnya melebihi target. Ya. Tuku jagung numpak tosa. PG Rejo Agung semakin jaya sepanjang masa. Tuku jambu karo anggur. Para mitra petani tebu semoga semakin sejahtera dan makmur. Amin. Maremku wis kliwat ukur yen bisa silaturahim, bisa sowan mrene meneh. Iya. Iso nglipur karo para warga masyarakat mung dasare Mediun ki maindit ning wayang. Dasare ya bengi iki dipun paringi tingkas. Aku wis niteni bola bali anggere wayangan kok dagelane iki Pak Gareng Sumarbagyo Semarang. Kuwi mesti terange kok, Mak. Ta. Iya, Iya, Pak. Ngono kuwi. Lah wingi kae ning Ponorogo tek udan deres wingi kae. Mbok menawa pas kuwi lagi apes ngono ae. Iya. Ya mumpung ana Pak Gareng, Pak Haji Sumarbagyo ditumpake prau men munggah ana pepanggungan jejogetan bebarengan. Monggo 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 Pak Sumarbagyo Gareng. Yo, dados. Alhamdulillah. Sugeng dalu Pak Gareng Semarang. Nggih, sugeng dalu Mas Yok. Alhamdulillah. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah pinaringan sehat. Syukur, syukur. Sehat jasmani lan rohani sing nggih. Niki wau rawuh wonten ing Rejo Agung jam pinten? Gasik Mas. Panitia dereng dugi kula pun teka kok. Kok sregep men ki ngopo, Nduk? Wedi dibatalke. Apa sampean ya akeh pengalaman sok batal ngono kuwi? Alah, ngoten, wong ya wong jenenge nasib wong ki ana ning dhuwur, ana ning ngisor. Ning dasare teko gasik ki tombo kangen, Mas. Kangen karo sapa? Iki tenan lho, ditanggap rene meneh ki umurku ki bali 5 tahun kepungkur. Kok iso ngono? Mergo terakhir wayangan ki tahun 19, 2019. Sadurunge pandemi ya. Sadurunge pandemi iki wayangan meneh lagi saiki. Biyen yo aku karo awakmu to gajeke. Sik, sik. Sampeyan terakhir 2019, bar kuwi terus corona to? Heeh. Apa mergo wayangan apa ki pelawake Gareng terus akhirnya dadi pagebluk ngono ya? Gareng ki pengaruhe ora pati banter. Sing pengaruhe banter kuwi dalange, Mas. Kowe kok nyatek-nyatek wong. Ning nggih matur sembah nuwun iki dumateng para punggawa ing pabrik gula Rame Gede niki pun dang. PG Rejo Agung. Rejo ki rame, Agung ki gedhe. PG Rejo Agung ki rame gede. Oh iya. Iki Ning dawuh sing tak tampa, sing jenenge perusahaan, terus kampung utawa wilayah, jenenge wong ki ra entuk dibasake. Nah, iki mulane tak basake supaya wong ki ngerti bahwasanya selain Rejo Agung kuwi ana apa ki tembung liyane. Mergo saiki tembung-tembung ngono ki wis do ditinggalke. Oh, ngono. Nah, dadi kosakata ki semakin tipis, mula kudu didudah meneh. Sing menjadi catatan saya iki lho. Apa, Mas? Lho, kowe iki wis diparingi rejeki rene lho. Kok isih mau mbok utarakan isi ana apa peringatan wayang dunia. Terus kowe rene. Ketoke sajake kok kowe gelo. Gelo piye to? Lho, mergo cintaku karo PG Rejo Agung, kasetyanku karo PG Rejo Agung, akhirnya aku rene izin karo Pak Rektor. Wong ki rasah munafik. Sik to, sing dikersake piye kuwi? Ya cinta oke. Nganu kene kuwi ora titik berate, titik berate iki mergo kowe rene iki mergo kowe ditanggap. Ditanggapi hubungannya karo apa? Hubungane yen kowe ditanggap tegese kowe ning kene lak ya wayangan. Betul. Kuwi padha karo kowe ya mengeti Hari Wayang Dunia. Oh iya. Ngono. Dadi Hari Wayang Dunia kuwi yen sing apik ora mung neng kampus wae, ora mung ning Solo wae, ning seluruh dunia khususnya Nusantara memperingati Hari Wayang ki pas. Nah, lah saiki padha-padha iki sing diperingati Hari Wayang sadurunge ning Rejo Agung ki ya. Heeh. Wayang kuwi lak dosen kowe. Iya. Saiki tak takoni, wayang kuwi apa? Wayang kuwi wujude kabudayan tinggalane para leluhur sing nyatane wis direka digawe sak becik-becike dening para waliullah satama bisa eksis nganti jaman saiki. Terlalu panjang, tidak tepat sasaran. Menggawe Pak De Gareng pripun? Wayang itu enam huruf W. Warisan budaya dunia. Oh iya, mergo sing entuk penghargaan saka UNESCO. Ya. A. Ada banyak unsur seni di dalamnya, ya ra? Seni rupa, tari, sastra, teater. Itulah wayang. Y. Yang iki Y toh? Ah. Yang peruntukannya untuk siar apapun. A. Adapun dulunya lebih dipopulerkan oleh para wali. Betul. N. Nama dan jenisnya macem-macem, ana wayang kulit, wayang wong, wayang golek, wayang klithik. Terakhir G. Gamelan sebagai pengiringnya. Waduh, elak tenan lagi. Jane asline dosene iki aku. Lah ya ngono ki janjane lek otak-atik gathuk kosek saiki urung rampung perkarane. Iki lak dalam rangka ya kuwi tasakuran tutup giling tahun 2024 sing ditindakake dening PG Rejo Agung Baru Madiun sisan gawe ulang tahun PT PG Rajawali 1 yang ke-70. Mungguwe Mas Gareng, PG Rejo Agung Baru ki kepiye? Yen PG ki wis singkatan, tegese pabrik gula. Heeh. Rejo ki iki nyeritake kahanan bengi iki. Rejo Agung iki nyeritake kahanan bengi iki. Rame. Ha. Reki regeng gayeng anggone tasakuran. Jo, Jaga supaya prestasine tetep kaya saiki, bahkan melebihi tahun-tahun yang lalu, itu tujuane. Wah, iya. Amin ya rabbal alamin. Nah. A. Anggelar wayang kulit hiburane kanthi dalang Ki Cahya sapa, Cahya sapa jenengmu? Mbuh. Melu ben bengi ora apal-apal ora. Kun mau. Kun tadi. Lah ya tadi ki mau. Oh iya. Cahya Kun tadi. Heeh, kuwi mau A. Ah. Terus Gung. Gung ki gunging panuwun katur panitia mergi wayangan dalu niki enten garenge saking Semarang. Garenge kaya menteri katut, Ndara. Eh lah, iki wis tak go tak jagake nggo lebon kendaraan lho, Mas, iki tenan. Aku ki tenan iki kewahyon ya kerejeken, matur nuwun nderek bungah niki nggih barengi ulang tahun apa ki? Ulang tahun PT PG Rajawali 1 yang ke-70. Aku ki seneng ngothak-athik ning tak mungguhke karo situasi dan kondisi. Maksudnya piye? Iki lak HUT, yen HUT lumrahe wong ngarani hari ulang tahun. Tegese iki jane ana dhewe. Maksudnya? HUT iki H itu hanya diperingati satu tahun sekali. Betul. Mergo yen 5 dina sepisan kuwi weton. Ya, pasar piye. Ya. Nah, iki sing luwih penting kowe kudu ngerti. U, umurnya bisa bertambah tapi bisa berkurang tergantung yang diulang tahuni objeke. Maksudnya piye kuwi? Yen sing diulang tahun tuh objek hidup, tegese bernyawa, itu berkurang karena ada batasnya. Tapi kalau seperti misalkan PG kene, kuwi diulang tahun ini bertambah. Nek yen menungso kuwi berkurang mergo wis duwe jatah dhewe-dhewe takdir. Oh iya, Nah, T. T terakhir. Tetap harus disyukuri, semuanya karunia ilahi. Loh, iki PT PG Rajawali. Ra. Ayo. Raja Wali iki kene kita. Oh, ini di bawah naungan Rajawali. Ora ngira. Kowe iki omong pembatang iki mau. Lho, lah iki jare kon bethek kon nganu ngutarake. Iya. Iki lah Rajawali ngarepe Ra. Oh, sik, iki Raja Wali iki lak sing menaungi PG Rejo Agung lah. Betul. R Ra. Ra ngira PG Rejo Agung iki wis nanggap kok Raja Wali durung. Kowe aja nyampluki ngendi-ngendi lho, ora. Rajawali 1 iki membawahi PG sing ana ing Jawa Timur kaya Krebet karo Rejo Agung kene. Wis ora iso tak terjemahke wis. Lah ngopo? Kowe lagi sak suku kata wis kakean protes. Ah, wong mikir ki nganggo energi, Mas. Ya wis, aku ora arep mancasi. Ora Ra iso. piye mau ra? Ora, wong pinter ki wis ora kena balik meneh ki ora kena. Wis kene wae, Rejo Agung baru mapane ana ing Madiun, Ma. Ayo. Maki masuk wilayah Jawa Timur. Iya. Kene. Di dipimpin wali kota yen kota, bupati yen kabupaten. Un. Untuk ya iki un ki untuk budaya nomor satu Madiun. Wah, iya. Wes, kapan iki wo sing kepilih paling ora ya Pak PJ lah. Ya wong paling ya wong awake dhewe iki apa-apa mung isane ndongake, Mas. Nyenyuwun nggih. Nyenyuwun. Dadi lah iki sing diarani apa, simbiose apa kae, Mas? Mutualisme. Nah, saling menguntungkan antara PG karo petani. Nah, iki mula hasilnya ya seperti ini. Gula iki gula. Gula ki apa? Penyakit. Lah piye? Eh, tak omongi ya, iki yen iki real ya. Iki kesehatan ya. Piye piye? Wong lara gula kuwi aja banget-banget le nyirik gula. Sebabe Karena gula itu juga dibutuhkan manusia. Kalau tubuh tanpa gula itu akan drop lebih bahaya daripada kebanyakan gula. Betul, bener. Mula wong Jawa duwe pepatah sak madya kuwi ya kuwi intine. Nah, kuwi. mula ki jenenge gula. G ki gawene ning pabrik. Oh iya, betul. O ukurane cilik kaya pasir, mula sinebut gula pasir. L. Legi rasane. Keri dhewe. O. Asale saka tebu. Iki tebu ki tumbuhan sing paling elok dhewe mergo tukule ning mata. Tebu nek tukule ning mata ki cara ngendi? Lah, kowe ora tau mempelajari ilmu pertanian kowe. Kok iso ning kuwi gek matane sapa sing gelem ketukulan kuwi lho? Ya matamu barang kuwi. Kok matane Kuwi matane ditakoni tenanan kok ya. Matane tebu kuwi. Tebu kuwi nandure setek. Tukule ning mata ros-ros tebu kae ana matane, tukule ning mata kuwi. Lha wong kene iki bekas mandor tebu kok. Mandor apa maling tebu? Lah iya, bareng dipecat terus maling kuwi aku. Lho kuwi lho memang bener gitu. Iki ora gojek. Dadi tebu ki wae. Makane apa ki sarwa iki sarwa menguntungkan. Sarwa menguntungkan petani dan pabrik sini. Mula ndongake sesuai dengan usianya yang 70 tahun. Tujuannya untuk pabrik ini semakin maju dan berpenghasilan yang maksimal bisa tercapai. Amin, amin ya rabbal Nol, alamin. nol kuwi modalnya itu angka nol kae, Mas. Angka nol ki berkesinambungan, bersatu, sak garis ning bersatu. Modalnya untuk menuju itu adalah persatuan antara pabrik dan petani tebu. Wah iya. Mula PG Jagung bisa mendapatkan kesuksesan ya pancen nggunakake kekompakan, saling sinergi kuwi lho, Mas Gareng. Apa? Sinergi. Oh, sinergi aku ngerti, sinergi ra ngerti aku. Tak golekne kanca, Mas Gareng. Aja. Lah ngopo? Kanca yang ora ayu wegah aku. Loh, kowe iki piye? Sak rat iki ayu kabeh iki piye to kuwi? Lho, ayu kabeh to? Ayune ayu kabeh wong jenenge wong wedok. Ning iki Terus? Dibagi rong bergodo. Maksude? Ketoke sing telu rono ki galak-galak ketoke. Mula didekek pinggir lek nek penonton nakal kari nyatek ngono lho. Tapi terus terang, Mas, Apa? Saya didepono wong wedok sing kaya ngene iki, nuwun sewu. Mereka memang baik. Ah, tapi lebih baik yang ada di rumah itu. Bojomu? Lho, iki nuwun sewu. Wong iki penilaianku kok. Ya boleh, Iki boleh, objektif boleh. lho, Mas, objektif. Mergo bojomu streaming ya ki ndang. Nah. Heeh. Ah iya. Nggih. Saya tetap memilih yang baik walaupun ada yang menarik. Betul. Padha karo aku. Apa? Aku wis ndek ngelmu. Nun sewu, upamane aku lunga ning dalan ngono ya, kok petuk karo wong wedok ayu. Bar kuwi aku langsung astagfirullahaladzim, langsung mulih mandeng bojoku. Jebul isih ayu, sukesi rahayu. Ngono kuwi. Nding ya ngono, aku dolan ning Jakarta ya ngono. Ndelelah Bu Kesi nak ning hotel. Aku dolan metu dhewe ngerti Cina resik putih dedeke lenjang-lenjang kae. Bar kuwi aku nyawang langsung dingkluk, langsung ning hotel, terus tak sawang bojoku. Ya Allah, bae tek ayu Cinane mau. Aku wis kadung ngene lho, bareng ki sing terakhir ki terus dadi ngene lho. Ngene tak omongi ya. Apa? Kita rumah tangga itu modalnya cinta. Betul. Mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Tapi cinta bukan kata benda, tapi cinta kata hati. Wah, iya bener. Maknane mencintai, iki lho, Mas Gareng. Apa? Mencintai tidak hanya kita tidak menyakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itu maknane mencintai. Ya. Apalagi kanggone wong lanang ini. Apa? Kita tidak pernah memberikan sakit, rasa apa diberikan rasa sakit. Betul. Tapi besok kita akan memberikan rasa sakit kepada sang istri. Kuwi maknane piye? Lah yen manak iki ora lara kuwi. Oh iya. Wong kok ya. Sing iki aku sida dipilih kene. Cublak-cublak suweng Mbak Birgita Ayu saka ing Kediri. Yo, coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yuk. Hei. Cuplek suwek suwek eteng goleten wamu katundang kutelemak oleh ralere sapa nutule ake sir sir pantole kopok sir sir pantole kopok. Cuplek suwek suwek eteng goleten wamu katundang kutelemak oleh ralere sapa nutule ake sir sir pantole kopok sir sir pantole kopok sir sir pantole kopok. Nah Kuwi iki. Dir, kuwi sungkem sik karo Pak De Gareng. Ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak De. Ya, wilujeng dalu. Ya sampean kan wis kaya Pak De, Pak De, dadi ya aku wajar nek nyeluke Pak De ya to. Ya wis kono. Aku Aja agak ngono. Aku kuwi diundang Pak De iki rumasaku kaya sumedhot ngono lho rasaku ki. Lah nyapa kok pedhot Yo barang? paling tidak ki supaya lebih gaul ki Om. Yo, masa kaya ngono Om. Om ya nek kaya Om Noval, Mas Noval nih Om Noval. Sampean ono Om i Kung paling. Oh, Noval ku yo Om Pimpah kuwi kok. Wong ya nek ora apa-apa. Gedhe pangapuraku sing baku nadyan jabamu kaya ngono ning jeromu tetep ngajeni wong sing luwih tuwa. Nggih, lah nggih to Pak De. Ranu ya, Nduk, sadurunge selamat ya atas kelulusannya Nggih, ya. terima kasih Pak De, hadiahnya apa? Eh, Hadiahnya apa? Anakku lulus ora tak hadiahi kok kowe. Ya kan menawane biasane nek wisuda iki diwehi hadiah buket kembang ngono kae kok sampean ora kei aku kembang belas sih piye? Oke gelem po kae ning nggonku kae lho kembang telon. Kok kembang telon ya kembang mawar kae lho Pak De sing Ayo di telon ki hias. ono telon ki ono maware, mlati ono mawar kantil. Ya apa kuwi koyo dadi kae Lho lho, sak menyane ono kae lho. Wong kok ning Malah niki jaranan. luar biasa ya. Ya seneng ya Nduk ya ditimbali rene ya. Nggih, Pak De, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku payung ning Pasar Baru. Cakep. Keluarga PG Rejo Agung semoga sehat selalu. Amin. Tuku melon karo teri. Apa Kok guyu to, Pak? Kok guyunya apa, Pak? Ora. Ora lah ya lah kowe dadi tembusi gen ra diguyu. Lah ya piye to, Tuku Pak? Tuku melon karo teri. Para penonton mugi kathah rejeki. Amin. Tuku payung, tukune tutup. Cakep. Ya bali. Aku iki pantun apik-apik ndongakno. Lah tuku arep tuku payung tokone tutup ya bali no ora sida tuku no. Iya, betul. Ning Pak iki ngetokke bocah iki pancen cerdas pinter. Kok iso? Kok iso? Loh, ya dari kata-katamu, dari kamu berpantun, wong pantun ki ora gampang. Kudu iso dol tinuku dhewe. Anu, nun Apa, sewu, Pak De? wis sarjana S1. Nggih. Wis di pacar rung. Dereng Pak De. Apa? Dereng Pak De. Sekseni danyange pabrik gula iki ya. Iya Pak De. Tenan. Iya. Sampeyan mbok golekne jodoh anakmu kok piye? Lah timbangane tak keke wong liya tak pek dhewe kowe kok. Kok wong Iya ta mosok aku jek enom jek muda kok karo jodoh ki sampean. golek dhewe wong paitane ati kok. Kok kon golekke wong kon sepasar bubar aku sing mbok salahke. Ya kan menawane anakku ya lulus lagi lulus. Lah kepo gelem anakku wedok kabeh kae. Ya mah wedok ya Lah sing iya. lanang. Sing lanang enek ra? Eh, Sing lanang. tenan. Iya. Maratuaku. Saya tuwek. Lah ya wong ya ngene lho, pasrawe sing gawe urip. Nah. Muga-muga dipinaringan jodoh. Nah, iya. Jodoh. Muga ketemu jodohmu aja bojomu ya, jodoh. Lho, lah jodoh karo bojo bedane apa? Bojo karo jodoh ki beda. Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah, tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya kematian. Oh, berarti kayak aku karo sampean wi ya bojo. Hah? Ah, ah. Pokoke aku anggere wis bathi, piye carane pisah? Waduh. Lah ya kaya aku karo Pak Yoyok kuwi ya isa bojo. Bisa. Bojo dalam panggung. Oh, ngono. Iki Iya, panggung ngene iki bojo harus setel seia sekata sejalan. Heeh, Pak De. Ne yo, engko anggere wis dadi aja piye dhewe ya, Nduk. Napa? Mesake natah sing nyungging. Iya. Wah, kuwi setia karo Madangkara luar biasa. Ora nate pamit bocah kuwi. Kecuali esuk tanggal pira? 8. 8. Nggih. Iki lho, Nduk, Birgita ana nawala dumateng Bapak Dalang Cahya Kuntadi. Kula nyuwun gendhing utawi lagu Podang Kuning. Ha nggih. Sampeyan mbanjeli genduk Umi ra apa-apa ya sing dikersakne jane Nduk Umi. Ning gandeng Umi nembe berhalangan wingi bar kecelakaan. Napa dengkule niku ora kena ditekuk sian. Ayo. Ya mbok ya ora usah dienggo. Nggih. Menika saking kula nenggih bapake Pak Nopek Novian. Weh. Oh, nggih. Ya diaturake Podang Kuning dening Mbak Birgita Ayu. Nah. Ya, Nduk, dibawani, Nduk. Nadyan wujud mung peksi Nyapa Pak De? Komplit kuwi komplit. Pinter, ayu, bawaan apik, gampang diapusi. Aja to Pak De. Agawe talining brangta. Bir gayane Dalem. karo ngrayu Pak De Gareng ngono lho ben panjenengan gen awet enom ngono lho ya. Ndang. Oh ngono ya Pak. Heeh. Kang Mas. Kang Mas Gareng ngono Pak. Yo aja. Lah pripun Pak? Kang Mas Jawil kasut ngono lho. Jawil kan. Mamah mumet aku dikasut terus. Gareng kok jawil kasut. Kakang Mas ngono juga. Kakang Mas. Dari angka 1 sampai 10 aku hanya memilih angka 7 Kang Mas. Kok bisa? Kok 7 kudune ngono? Lah ya kok bisa 7 wong kurang 7 lho. Kok 7? Karena tujuanku menjadi istrimu Kang Mas. Ngono lho, Pak. Gelem, Ngapa to, Reng? Pak De? Hah? Gelem. Emah, Mau lho Sebabe. Pak. ndek bojo kaya ngene nyekake umur. Kok iso? Alah kowe ndek bojo ayu nom ngene mlaku-mlaku ning pasar senggol wong ning bathuk cekut-cekut. Engko didemek wong ning sirah ngelu. Wis iki pokoke ora wis aku wis trimo aku wis. Aku tak sing model ngene-ngene iki wae. Iki senggol jerit doan. Singgol misuh lek kuwi. Ora. Aja dadi atimu. Nggih. Pancen kowe sing tak enteni. Ayo tutukno Yayi. Lho iki lho Pak De. Kok Ya, udan? yo. Halus manis nengsem make Hebat ya Pak De, pikir jagung ki membagi-bagikan makanan ya toh. Dadi nonton wayang karo cemilan. Wis entuk hiburan, ya wis entuk kabeh entuk iki. Dadi nanggap wayang ki ya berkah tinggi semuanya nggih to Pak De. Nggih, amin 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 amin. Nano nano. Ya Bir. Nano nano. Golek isi podang jenar. Yayo yayo. Iba bunga ing ati. Nyanding bisa dadi tamba. Ya Nduk, dibacutake lelagon Podang Kuning. Podang Kuning ini doa yang terbaik untuk PG Rejo Agung. Nggih. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar PG Rejo Agung terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin, amin, amin. Nggih. Monggo Podang Kuning dados. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miderang ganggu goleki. Ora krasa esuk. Terima kasih, Mbak Birgita Ayu. Aku ki sangger nangguri cah nom-noman ngene iki ora wani ngepol-ngepolke. Lah ngopo? Lah ya pedhot mah kalah ke umur. Oh iya. Nadyan tuwa aku ning yen nggon stamina tetep kalah. Wah, iya. Mula ya sak madya wae wis. Jenengan wis rumangsane wis sepuh ya, Pak Gareng? Ya ora. Lah kuwi jare staminane kalah karo sing enom. Lho ya stamina ki ora perkara nom karo tuwa. Kadang wong nom ora tau olahraga staminane ya gampang drop. Oh iya betul, nggih. Sik, iki bintang tamune kejaba panjenengan sebagai penggembira. Terus kersane panitia iki golek warna baru sing kira-kira ki rong begitu diketahui oleh kalayak rame. Ning yen nang TikTok iki bocah iki wis virale ra umum. Oh, iki tukang nawake apa? Eh? Sepatu apa daster? Engko anggur takoni serius lho kowe ngono. Lah ya engko ben jumeneng kok takonono dhewe. Ah iya, sapa? Genduk Hani Kusuma dari Tulungagung. Iki bocah iki apike yen joget. Wis to jan luar biasa. Oh iya apa? Pokoke anu lho Mbak Ani, aja ngangge rikuh pekewuh, aja sungkan. Kudu kaya ning TikTok kae. Ah, iya. Dadi yen wayang glundung yo glundung ora masalah. Weh, yen perlu gelungan coplok ora masalah. Kok temu malan kuwi engko. Ha iya ya ora nganti ngono ah. Pelok Mas Dar, ayo coba. Gandeng bocah iki saka Tulungagung yo ngaturake jaranan Tulungagung disupport jumenenge. Kur bareng yo kanca-kanca. Nangis sajroning atiku. Ayo Mbak Hani Kusuma. Bocah saiki energik kaya ngono Mas Gareng. Takoni nek iki mau wis ketok latihan ora wutuh. Heeh. Iki mau wis ketok yen jogete luwes. Sajake wis setel karo pengendange Ranto iki kendangane memang ronta-ranto. Sing kendang cah nom jenenge Ranto. Sinten to namine? Suranto ya. Suranto. Jenengmu sapa le? Kuwi kira-kira wis duwe pacar apa rong ya, Om? Kuwi kok le. Wis duwe pacar apa urung ditakokke iki? Oh, sampun. Tak bocori iki kena jujur aku. Pripun? Bloko Suto blak kotang terus terang sing ngendang kuwi jenenge Mas Noval Cahyadi. Noval Cahyadi. Isih enom, ra duwe pacar ning bar pegatan, Dik. Nggih to Mas leres. Katur wilujeng dalu Bapak Cahya Kuntadi yang tampan sekali, kesayangan Ibu Kesi. Wah, iki pomo Bu Kesi rame lu tak gasak tenan kowe. Makane to makane yen nyambut gawe iki aja ngejak bojo. Loh, aku ki nyambut gawe lek bojoku ora melu, aku ora iso apa-apa. Wong semene mbane sing ngurusi bojoku. Ane yen ana penyanyi ngene, kowe ya ora iso apa-apa. Asline ora mergo kuwi, Om. Apa? Mergo nek gak dielek apa ditutke ibune, bahaya. Sebabe? Nglencer teko ngendi-ngendi. Loh, ku heeh. Mulane. Oh iya, payan yo kabeh iki nganggo kudu dikendhaleni. Iya, dikendalikan. Beda kaya aku diculke bojo ora ana, ora masalah. Mergo yo gak enek sing ngarep. Heeh, ora nek sing arit dhek golek suket dhewe akhire. Nggih. Ngarep kok ora ana Nggih, sing tapi ngarep. saya percaya kalau Pak Yoyo ini mungkin tidak akan pernah seperti itu nggih, Pak. Karena Alah. Amin. Sapa? Pak Yoyo alim loh. Sapa? Pak Yoyo ki lulusan pondok. Tak Go omongno. kuwi. Lulusan pondok. Sapa? Aku Dalange. Pondok ndi? pondok bersalin. Pokoke ora sik iki aku tenan aku wong lagi yo tau weruh ning jenengmu sapa jane? Kula Hani Kusuma. Eh? Hani Kusuma. Lah wis pas to, karo sing tak rasake wis pas. Kok iso piye maksudnya? Heeh, wis. Hani Kusuma. Hani Kusuma hanya niatku sudah marem. Aku iki niat tok wis marem apa meneh yen gelem karo aku modar mesti. Sing modar sapa? Sing modar sapa? Aku. Nek tenan candi to nduk kowe sayang. Dalem Candi Tulungagung. Tulungagung iki Jembar. Tulungagunge campur darat. Oh, campur darat. Ngerti, Reng. Mbuh. Mulane ya dolan rono. Ah, aku ki kerep lho ning Kabupaten Doa ki Kabupaten Doa. nggonmu ki lho. Tulungagung. Lah iya, Tulungagung. Tetulung sing paling gedhe iki Doa. Oh nggih. Paling sobone sampean ning Gunung Bolo. Heh? Neng ndi? Gunung Bolo. Ya karo dalange. Oh, mosok to? Wong ndek iki enek wong kono iki WA aku. Anu iki kathoke sapa ya keri iki nyang kene. Ukurane iki nek gak salah nganu L. Oh, gareng, gareng genah kuwi. Oh, L gegeden kowe. Sik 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 sik. Kowe kok apalon Gunung Bolo apa kowe penghuni kono to? Biyen. Oh biyen. Nggih. Ngerti yo biyen ya. Riyen nggih, riyen. Lah aku sing bakulan SD kae lho. Wah, Sampeyan alah. liwat, heeh ding sampean kae karo Pak Yoyo ya. Heeh. Heeh ya. Heeh. Apa tak jak mampir esku wis entek. Oh, wah, halo sekoretan-koretan ora masalah lah wis. Pokoke sing penting kowe ora ngono lho iki omahmu campur darat. Nggih. Nggih. Campur darat. Saiki sekolahmu apa, Nduk? Niki tasik badhe mlebet kuliah. Wong ki duwe planning atau rencana. Nggih. Meh kuliah ning ndi? Kuliah di Tulungagung saja yang cedek-cedek. Bener. Kowe angker kuliah Solo codot-codot akeh. Lah kula pun ngerti kok ngoten niku. Betul. Nah, mulane nek ngene iki kan ya wis cedhok ta. Wis. Iki kan padha ae. Ah, yen ki codot-codot aku komendane. Oh, sampean berarti sing marai coro-coro ini. Ora, ngene lho, sekolah ki ya miturut keinginanmu. Nggih. Nah, sing baku tetep sekolah. Karier boleh naik tapi sekolah tetep harus diudi. Nah, Bapak ngerti kaya Bu Kesi kae. Heeh. Saiki dosen mergo ya sregep kuliah. Lho, kuwi kaya ngono kuwi. Bojone sapa? Bojoku kuwi. Kok sik sing pamer aku wae aja kowe. Wong bojone kok ora pamerke apa-apa, itu artinya dia bonggo. Bonggo. Bonggo ki Bangga ki basa Jawa kan lak bonggo to. Bonggo ki meronta nesu ronta. Oh dudu. Lah rumangsaku ki basa Indonesia lek dijadikan bahasa Jawa ki a malih o. Lah bangga nak bonggo. Oh iya. Heeh. Terangno reng kuwi. Ya bener no. Oh nggih. Bahasa Indonesianya bata, Jawane boto. Nah, mata, Jawane moto. Moto. Ning ora kabeh sing jenenge basa apa ki jenenge Indonesia kena dijawake Jawa di Indonesia ora kabeh klebu bonggo kuwi ora iso. Ora iso kowe saiki bahasa Indonesia kepala apa arep kepala. Ayo modar no. Oh iya ya. Nek anu nun sewu, ora jeneng nguthik-uthik pribadi. Nggih. Wis duwe pacar apa durung? Dereng ten mriki. Hah? Ten mriki dereng. Ning kene Dereng. urung. Arep ning ndi wis ora masalah, sing penting ning kene urung duwe. Dereng nggih, tasik sepindah niki. Arep pindah ning ndi? Maksudnya sik sepisan iki lho, Om. Oh. Sik sepisan iki nderek Pak Yoyo. Dadi Akeh sing tak kepengin ngerti. Kowe mbiyen yen melu dalang sapa, Nduk? Kula ikut Pak Minto Darsono. Wah. Kali sing gender niki. Nih, kalih sing gender. Nggih. Oh iya. Nggih, kula biasane nek berangkat nggih sareng Mas Dar niki. Nggih. Mas Daryanto yang gagah perkasa yang anune dawa itu. Anu maksudnya Dadi kowe lunga nyambut gawe iki bareng karo nonokan kuwi. Iya no. Batang kuwi. Bareng aku nek ning bis bareng rombongan ngono ta, Om. Aku lingguhe jajar wong loro karo Mas Dar. Wani fitnah. Oh, alah kowe iki disukuri. Wong Dek mbene sampean sing muni lho, Dek karo aku ae ya Dek aja ning kono-kono. Engko aku pijet ana wong ya wis tak pijeti lho, Mas. Muga-muga bojone nonton. Wis. Iki lho, Nduk, Mbak Nggih. Hani, ene Pak Mundut tak goleke sing cocok karo karaktermu. Apa iki, Mas? Saking Mbah No Kulit. Nah, Wah, Mbah No iki cocok Oh. karo Hani. Lagune. Oh, Lagune. Tak kira Mbah No Kulit. Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Nggih. Ngersakake tembang Lestari Lintang Asmara Slendang Biru. Nggih. Kagem tutup giling PG Rejo Agung, semoga hasilnya melimpah ruah Amin. dan barokah. Amin. Katur dumateng Ki Cahya Kuntadi kalian Kaji Gareng. Nggih. Reng awakmu wis suwe kok gak ketok neng ndi ae, Reng. Lah iki lho. Nggih, Mbah No, wong mboten nate ditanggap mriku. Biyen Lestari, Nduk. Ayo coba. Nggih. Oh, iki. Lestari alamku lestari. Lestari, lestari Penekno blimbing kuwi. Niku to, Pak. Betul. Sajake iki bocah iki kepengin dipenek bocah iki. Loh, sapa melu ki mang ayo? Monggo dipun aturaken. Oke. Lestari dening Lestari. Mbak Hani Kusumo Made in Tulungagung Oke. bersama Madanggara. Yuk. Ho. Wah. Lestari sampun katur. Wis, Lestantun iki pancen lagu sing Lestari, Om. Ayo Lestari iki basane Lestantun. Oh, Lestantun. Wah ya kari pembawane, Mas. Maksudnya? Lagu ki wis enak, wis apik. Iya. Saya dibawakan oleh seseorang yang bisa mendalami bahkan bumboni saya apik lan kepenak. Betul. Nggih, Nggih. Kaya Ana Hani Hanu iki. Hani. Ana Hani Hanu. Hani. Karo ya saiki paling tidak ya malah sak putuku kok. Putu. Iki putuku jane umur-umurane sak putuku. Ora sak putramu to iki malah. Ora, anakku iki luwih gedhe wis anu. Tuwek, sapa yang ngomong tuwek? Ya wis gedhe ngono kok tuwek. Wis gedhe. Ora perlu arep takoke wis metu kentose apa urung. Nggih. Lah iki lak sik generasi to, Mas Gareng. Generasi era sekarang. Betul. Nadyanto luwih cantik, luwih pinter, luwih bergas. Ning pengalaman tetep kalah karo sing sepuh kaya jenengan niku. Mbok dituturi dadi sinden sing apik. Yen dadi sinden viral kondang kuwi iso gampang. Sing angel ki ben iso lestari sempulur Wis sepanjang iso zaman. Lestari iki mau wisan. Wis iso lestari. Iki lagune mau maksudnya. Maksudnya karirnya itu biar bisa Awet. Lestari awet ngoten lho, Om. Lah kuwi gumantung amal dan perbuatanmu. Oh, ngoten. Heeh. Jadi nek perbuatane apik Bakale ya lestari. Lestari. Awet. Amalmu gede, ya kowe bakale rezekimu ya tambah gede. Nggih Mula ngrembug. mumpung kepethuk aku ki amal. Carane ngamal. Sedekah. Sedekah. Aku duwene, aku rene mau mau nggawa awak. Apa? Aku rene mau mau nggawa awak. Terus sing tak sedekahke apa ya? Ayo wong kowe wis gedhe tuwa ya mikiren dhewe. Astagfirullah. Dosa apa sing tak sandang? Nganti kelepean aku. Ah iya to. Aku ki anggere saka ngene pancen lali Purwodaksina. Kepengine mung sarwa kepengin mangsa. Mangsa sapa? Ayo Hani Kusuma. Ora teh, ora Nggih. Dok, ora. Tegese amal sedekah niku apa yang Ya, sing penting karier itu yang baik konsisten. Nah, nggih kuwi. Konsisten. Jangan terlalu naik, tapi ada grafik kenaikan. Nggih. Nah, yen kowe madel ngene ayu bayu pun sok lali mau sing tak omongke Purwodaksina akhirnya jatuh tersungkur. Oh nggih, ndelosor. Nah, iki anu natural kowe ya, Nduk, natural. Nggih. Ning wah jan hebat iki TikToke, aku nyawang TikToke bola-bali kok. Lho, sampeyan duwe TikTok ta, Pak Gareng? Lho lho, wong aku ki konsumen TikTok kok. Maksudnya? Tuku sandal, kaos kaki. Oh, golek sing murah. Eh? Ya Golek sing patranmu murah. kuwi. Lho, lah yen ana sing murah kenapa golek sing larang? Wah iya. Karena kualitas tidak bisa dengan cara mengukur murah dan mahalnya barang. Oh iya, ora anu kae to, rupa mung nggawa rega ngono kae ora. Oh, saiki Ora kanggo kuwi ya. Ora kanggo. Ora kanggo. Kuwi aja meneh kok nggawa rega nggawa rasa wis ora kecekel. Iya. Ya, Lintang Asmara coba kaya apa? Nggih. Kita duetke karo coba Mas Muhammad Taslim. Ayo. Wah! Mumpung petuk karo Mbak Hani Kusuma iki. Ayo. Kang pundi niki? Piantune. Ayo ayo. Sing di, Taslim sing di. Sakmene iki sing jenenge Muhammad Tas Kresek sapa kuwi? Jenenge Tasum. Taslim. Sing ndi ya? Kae kuplukan biru kae. Apa? Sing nganggo kupluk biru kae. Kae penonton. Oh, penonton. Liyane pokoke pradonggone pengrawite Mas Yoyo sing di sing jenenge Taslim kuwi mau. Nggih. Sing nyiter. Di Kayak taslep kowe. Oh, taslep. Sing Lah nyiter. sing endi to, Om? Eh, Kae Hani, sing- Hani. Dalem. Kae lho. Girong kae lho. Ngagem kaca tingal. Saiki paranono, diparani, diparani. Iya. Iki ngerti yen arep Ayo, Mas. Oh, tangannya langsung dilongne lho. Loh. Iki ya bocah-bocah iki nyerekke. Taslime munggah iso iringane gundul-gundul pacul. Apa kowe gundul lho? Kok dadak Apa nggih? takon. Lah iya, wah ki ya gemahe bareng karo kepethuk. Hani karo kacamata putih, biasane kacamata ireng kaya tukang kelas lho. Wah ora usah kemaki apa kuwi kacamata apa kuwi? Men, Mas. E plus dik. Hah? Plus. Sing men ki ora matane kene ne lho men. Ra kaya ngono kuwi. Sugeng dalu, Mas. Wilujeng Tamrin dalu. sapa? Tamrin, oh Tamrin. Mas sinten? Taslim. Oh, Mas AA. Iki Nggih. iki jenenge Aikaibon. Tas kuwi ngarani lim. Dadi lime tas ki Aikaibon. Ya. Hohomu ki. Nggih, tepungan Sehat lho, nggih, tepungan. Mas. Ayo. Kowe Kowe bareng kepethuk Hani kok ngewel kabeh ngopo? Ayo. Aja kok ngobrol karo Hani, karo kancane angel. Angger Ayo, kuwi ra kenek-keneke dhek ngetik akhire kok. Kok kedere tekan ndukur sampai ngesor sak kacamatane ya keter-keter ya, Om. Mboten napa-napa nggih. Sehat nggih jenengan. Alhamdulillah Nggih. sehat. Pipise lancar. Lancar. Oh, lancar. Maksudnya iki kadang ki nek anyang-anyangan ki luwara lho, Mas. Eh, ditaleni no. Napane? Karet. Napane sing ditaleni? Oleh Mas. Oh, anyang-anyangan taleni kok ora ngerti to rumusane. Mboten. Iki anyang-anyang, anyang-anyangan nggih ta. Sing ditaleni gulune. Wong gulune. Heeh. Oh, ndak sia malahan. Tepungan kono. Ling. Ayo Ling, tepungan Ling. Wis kenal kok Wah, ya. ora ayo tepungan neh. Iki Pak Minto to. Nggih. Loh, aja Iki Pak. Kumpulane karo Gombes iki. Ah, Gombes. Urung tau kumpulan karo sampean kok. Lah iya. Nah iya, tapi kan tahu. Nggih, Mas Taslim. Aja karo kuwi Mbak Ani. Sampeyan kok sing Kenapa? getun sampean. Lah napa to? Lah sampean ngobrol angel. Nggih nembang mawon nggih. Nggih. Mas Taslim. Nuhune pamundhut saking Mbah No Kulit. Nggih. Mbah No Kulit. Nggih. Wes. Biasane iki rupane kaya ampas tebu lho. Nggih. Bareng kepethuk Hani kok iso bening men kowe. Nggih. Lintang Asmara menika ugi dipun pundhut kalian Pak Supari, Gunung Sari, petani tebu manis. Nggih. Menika, monggo dipun aturaken Mas Muhammad Taslim kalian Mbak Hani Kusuma. Yuk, dados oke. Oh. Madangkara. Hey. Rapi lagi pisan. Sukses untuk PGR Cakung Baru Madiun. Hani. Barokah. Mas Taslim. Ya. Ayo. Hei. Siang pan toro ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang yasulap. Kang limpun. Ati saksi kamu bisa anduweni janji sapaya bekti sapaya. Wong ayu tresnamu kinarya tama susah ning batinku. Wong bagus antep karo Hei. tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal tirna. Sanadyan nyawa oncat sakaraga wis tresna ra bisa dipisahno. Yen wis tresna ora bisa dipisahno. Luar biasa. Wargane ndi? Ketut. Tas, Pon. wis to Kok tas. ngawel wae to Mas Tas. Wis, wong wis iki dikei anugrah kok sik arep golek musibah. Lah nggih. Oh, Lah ya. Pangku lekno. So. Oh. Nggih, Mbak Ani Kusuma saged istirahat rumiyin. Oh, nggih. Nggih. Mas Gareng. Nun. Gandeng Mediun menika piyayi ingkang mirsani wayang menika mawarna-warna. Majemuk. Majemuk sing remen kalian guyon kathah, remen kalian wujudipun lagon nggih kathah. Ning mboten sekedhik ugi ingkang remen kalian lakon. Nggih, ingkang baken menika. Nggih, leres nggih.